guyungipun Prisma Audio ugi Kansa Multimedia Video Shooting. Guyang guyu Sing koke sing angel nduk. Guyang guyu. Ngene. Guyang guyu Ya ngono kuwi. Oh, ngono, Nek itu yo yang beda kaya. Iya, nggih. enek waduh mas saja arep mundur
semesta Goyang pitik. Ojo manut Sing sanjang. marai bubah iki kaya. Marai bubah grup iki kaya. Kok goyang pitik. Goyang guyu. Oh kalau ngeset. Ora apa-apa. Goyang Guruku guyu. yang ngono Oh wae. meten. Goyang guyu. Ya ora kaya manuk tengkek ngono kaya. Improvisasi lho Mas. Sada ya. Goyang guyu. Saja arep mundur. Matur sembah nuwun ning list nggih sawetawis